Nggih nek aduh sertane ngono ket mangok anget-anget to Mas ning kene iki nek apa to Mas? Sikilku ki anget-anget ning dhuwur anyep kok ket mang aku kaget terus lho. Wah lah kuwi enek jine iki lho. Lah Jin. Oh, jin uprut. Nggih. Ya. Kula sukani tetembangan langgam riyin. Ya. Bersama kancanya Andi Laras. Angki Laras. Nggih, sumangga. Sepisan ya urung apal. Ngoten nggih. Bu, badhe putih. Mantuk, nyapa mantuk, sing lagi mulai yo lho. Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki gone tresno. Yo. Ning nyatane sliramu nglarani ati. Ati tatune ra bisa ditambani. Mripat iki ora iso tak kedepne. Yen to weruh sliramu jejer dheweke. Ayam tentrem ngombe nafsune asmara. Lali aku yen nyanding wanita liya. Wis pilih tresno aku apa dheweke. Wis pilih dadi bojoku apa bojone. Bola bali mong gawe larani ati. Ati tatu ning ra bisa ditambani. Wis milih tresno aku apa dheweke. Wis milih dadi bojoku apa bojone. Bola bali mong gawe kelani rasa. Rasa tresno sliramu ra bisa jaga. Tak sesuwun enggal paringan ini. Ini marang kaluarga tansah gandeng. Ayam tentrem panajab rina lan tangi. Bola bali mbok aja nglarani ati. Andi Laras. Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki gone tresno. Ngapani sliramu nglarani ati. Ati tak ora bisa ditambani. Mripat iki ora bisa tak kedhepne. Yen weruh sliramu jejer dheweke. Ning nyatane sliramu nglarani ati.
ingkang sampun diaturaken Matur Dewi. Andi Laras. Ki langganan kene ya Mas ya. Wes rong tahun. Pokoke lara Andi Laras pokok ora. Nggih Pak nggih. Nggih kandan. Mbak. Diomongi. Aku wis kondo. Lho. Marai demok ngono lho. Kok batinku mak slenet. Cilik apa gede? Monggo Mas. Mas Man. Ya. Disukani Taman Juruk. Pokoke sing regeng-regeng dhisik ben semangat ngoten nggih? Nggih. Lho. Waraga. Monggo Mas Man. Oh enak ya nak. Ya. Ayo yo. Ning kutha Solo. Mudalan mudi. Ning taman Juruk, taman indah kutha Solo. Mudalan mudi. Iya. Iya. Suka nanging aja mikir janji. Jayaning bulan terajang pucuk ing Cemoro. Angin agang teko sasat gawa gending tresno banyu bengawan sinaran jayaning bulan. Semudian aliran kenangan ngerasake apa Mbah Yai mangsawan ning taman Juruk taman indah kota Solo apa pankreasi sing tuwa-tuwa welingi aja nganti lali. Andi Laras Nur Latifah. dalem Mas Gandel. Gazali. Suki eling channel. Ning kutha Solo Waduh menolona. modalan mudi ning taman Juruk taman indah kutha Solo modalan mudi awan lan bengi dak suka nanging aja iket janji.
Iya no. Yuk. Nangis sajroning atiku sakwise sliramu ninggal aku sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rinten lan Jaran taji yo tahun nono windu nono tak antene yang kisi ing Ya wis ora masalah. aku teko jeduk disambut karo Mbah Wo sak kanca-kanca. Langsung diparingi Para panitia mlebu. cekat Trengginas. Langsung dijeberne kloso jebret. Ya. Diparingi soto. Soto. Ya. Soto ana ngene Mas. Kene mau ya soto. Soto. Aku Wae urung to, urung maem. Kuwae wah ngelimpah-limpah. Kimplah. Ya kuwi Mas. Ya. Iwake Mas. Iwake ya. Tauwipis. Ya ampun, ngono kuwi ya bagi-bagi rumah samu kowe. Ngenyek ya ngenyek beran iki wis Beran. panitia wis minimal urunane wis gambare sing merah-merah. Oh, Ya. trimo iwake mari ngene dibontoti awake dhewe. Ya, wis, Ning lah. ora kaya ngono tapi apik kabeh panitia sakmono kae cah nom-nom kabeh dadi panitia. Iya no, heeh. Panitia ya sing ngono kuwi ancene. Piye to, Cah? Ngene iki nek banyul karo terus direken ngono kuwi kok iki selak kemeng rumah samu kok Ojo lali ya, ya.
ing idi pangestu andi laras derek makarya wonten ing isut berdanten mriku Ampun, ampun, ampun. Oh, ya. Awas, awas, awas. Sebelah, sebelah. Awas, awas. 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 Rin. Ririn. Rin. Ririn. Loh, kok malah ngene? Sinden kok gereng. Waduh, klebon ula. Win, klebon ula, Dek. Iki luwa-luwa, Bu. Aduh, ya ampun. Ririn iki. Rin. Sopo? Sopo? Aku lu nyeluk awakmu Ririn. Iya. Aku dudu Ririn. Loh. Lah niki sinten ngapunten, Mbah? Aku Mbah Suminah. Mbak Suminah. Niki ngapunten, Mbah, sampun ganggu ragane Ririn. Sik ilakno lambemu. Iki mangan opo? Ngerambut. Barang-barang dipangan. Ampun ganggu ragane Ririn, Mbah nggih. Ora kurang ganggu ragane Ririn, aku mung delok campur sari gayenge kaya ngene. Campur sarine sapa bocah kok kaya ngene iki campur sari apa? Andi Laras. Wes sing duwe sapa? Andi Laras cap macan. Sing duwe campur sari iki sapa? Erwin Rossi Andi. Kok gayenge kaya ngene regane pira le? Alah 350. Mbah, murah 350 ping 7. Iki acara kaya ngopo kaya ngene iki? Nyadran bersih dusun, Mbah. Umek kae masak. Suliwa mu sapa jenenge? Suliwa. Suliwa Mbah Wo kuwi mung jenenge Suliwa kuwi sapa? Suliwa. Aduh, Suliwa sapa neh iki? Pak Surat, sapa jenenge Mbah Wone lho? Nggih, pangapunten Mbah Wo paring asma sinten? Pak Joko. Pak Joko Warsito. Sugeng dalu le, Joko le. Le dengkulmu Mbah Wo le. Lah aku Mbah Suminah luwih tuwek teko Joko. Oh iya, Deng. Ya ampun. Ngapunten Mbah Wo niki langkung sepuh kalian panjenengan. Niki umure 330. Joko Tole.
Alhamdulillah acarane nyadran ramene kaya ngene iki. Nggih. Wis. Iki warga Beran. Beran. Aku njaluk tapuk tangane sing meriah. Wah, tapuk. Aku mung njaluk tepuk tangan kono gak njaluk tepuk tangan awakmu Lendel. Walah pikirku nek tapuk tangan. Alhamdulillah ramene kaya ngene senajan Nggih. to sing nonton ming sak gebyakan. Wow, mboten karo-karuan. Antusiase luar biasa. Luar biasa. Campur sarine ya apik. Mbak Rene iki mampir delok campur sari karo etok-etok pengen kirim donga. Oh, nggih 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 nggih. Nggih. Pangapunten ya Lewo Joko. Brengose kaya kaber apa wi pager kabupaten. Ya ampun, ya ampun, ya ampun. Nggih nggih nggih. Ancene nggih ngoten. Ngelak. Ngelak. Sangke ngelak Anu. iki kami sosolan mi ya Allah mi. Ndang wis aja suwe-suwe. Aja. Cepet. Iki ra iso ngombe nek ra gawe gelas wong iki. Aku Aku seruh. Sumina iki ngene kono. Endol ndang le mbah selang-elak aja kakean cang. Sik to Mbah iki tak ukure ben padha ukurane karo kancane iki lho kok. Wis mbok taki sak sloki apa rong? Bos. Mbae apa arepe mbok omeni mbok cekoki banyu gangena, tak ambune sik tak incip sik. Gak legi. Gak legi. Kurang legi le tambahno gula le. Kok yo enek. Aja lali diudek ya, aja lali diudek. Wah iki ngapunten Mbah Wo mboten wonten gula nggih. Ora masalah wis. Alah. Pun Mbah, pun Wis tak jajale. Nggih. Kayoke kurang legi to le. Ya ampun. Paling ngudek kamu kurang le nek ngudek le masalah. Ketoke legi lho. Tak ono sirup ya. Bismillah Pun, ya Mbah. le, matur suwun Mbah wis mbok peni. Nggih. Kok tambah ambune gak karu-karuan mbok udek karo apa lagi emang masalah. Ambune. Mbah, Wo ngapunten ambune minyak serimpi. Wis apa wis? Wis Anu, Mbah. ora wis aku wis mbok ombeni mbok apusi. Aku tak njaluk bali wae aku. Nggih, balik. Aku tapi yo hau ombo le. Lho. Napa niku? Hau ombo. Lho, kok kamban iso gawe parkir truk no. Njaluk tombo nyo. Oh, njaluk tombo. Nggih. Njaluk tombo niki wonten kembang, Mbah. Kembang. Ora mbae ora kembang le. Lho, lah iki demit apa? Mbae dhuwit. Demit nek ngapunten Mbah Wo, demit moto duwiten nggih ngeten iki. Pokoke aku ki lek bali ki panggang njaluk sangu bawa raketang piye-piye. Aku pengen ditambani bawa. Saiki bawa celun kene. Mas tabu ana jaranan Mas. Walah iki berarti demit sing ning prapatan stopan kono kae ngemis dhisik. Mbah Wo, ngapunten Mbah Wo. Niki kula mboten mirangi subot sita lan trapsila kula dumateng panjenengan Mbah Wo. Katur panjenengan kasumagaken jumeneng Mbah Wo. Ya. Piye? Mbah Wo wis ning kene, Mbah. Ojo kupingku dublek. Le Joko, ya Allah. Tak delok jempolane kok gedhi dawa to Le. Mbak Le, wo Joko. Nggih, Mbah, pripun? Bae pengen nyun pamit wis paring donga katur iki mung wargamu ning arep tak gawe pantun kabeh do pinter gawe pantun engko lek aku cakep ketimbang diguyu Mbak Le. Nggih. Wis kedisian sing penting bakune warga Beran iki mung tak dongakne kabeh lestari terus akeh rejekine
Wis pokoke sing urung duwe bojo ndang oleh bojo ya Le. Amin. Sing kena Amin, amin, penyakit-penyakit kek ndang waras kabeh. Amin. Amin, amin, amin. Le, mbak iki tulungono to Le, aku tak ngatek. Lah kok tangane putuku Joko aluse kaya ngene alah. Ya Allah. Aku ki mek guyon. Pripun, Mbah, Kula pripun? pun kesel badhe nyuwun pamit. Nggih, terus nyuwune napa? Au ombo. Oh, ambo nggih. Ngapunten bawa njaluk tombo artine. Oh, njaluk tombo. Tombone napa? Translate. Nggih. Translate. Kembang napa? Aku mau kembang. Oh, mau kembang. Aku mau kembang. Mentanai bae. Nggih. Nggih nyuwun ngapunten, Mbah. Niku wau Pak Lurahe tasik Semakan bareng kalih Tanjung. Mangkane perangkat Tanjung niku mboten saged tindak mriki. Oh mekaten, tapi dipun titipaken kalih jenengan to Le. Mboten, nggih kula dhewe kok dititipi kok penamen to, Mbah. Oh titip wae. Iki mengke iso teko kok titip iki kok kena bocah-bocah ngono. Jan wis pun sampean nyuwun abang napa biru? Kula umpami dikangken nyuwun kula nyuwun abang tapi kalih. Wo sembrono iki. Jan Mbah pangapunten anu lewo ngesakne mbah iki rondo lho. Ora ana sing ngewehi. Ana dalile inama asobirin jikalau Pak yo nama sobirin. Lah piye lah dalile? Mbah Yai. Pangapunten Mbah Yai kula namung. Innallah hama asobirin. Lah kuwi lho barang siapa mengasihi rondo nanti besok rezekinya banyak. Lah kate rondo kempling apa ora? Kula kempling Pak pengen semerep monggo kali kula teng Gak, ora. Diwasi buah aku dipentung buah. Arepe ngejak Mbah Wo. Pun kula pokoke njaluk tombo kula. Nggih. Kula tambani nggih. Nggih. Mangke kersane kuatah sing nyanyi mriki mangke munggah. Nggih Mbah Wo. Amin amin. Amin. Tambani setunggal nggih. Nggih, hati-hati Mbah Wo dompete niki mantan Bawa copet. setunggal malih angsal. Hah? Setunggal Yo, malih. nggih to. Tunggal malih. Nggih. Gemis to. Lha kok akeh men jatahe. Nggih numpak taksi. Setunggal malih angsal. Pun monggo dompete sampean betos sedaya. Wo jan kelejingan iki. Umpane pasrah. Umpane pasrah. Bawa matur suwun. Dadi, Mriko dadi, jenengan dadi. ikhlas. Dadi sik dadi. Oh nggih, kula dadi Mbah Wo, kalih Mbah niki damel numpak taksi. Pangapunten niki engko timbang dijaluk kalih menus-menus niku bocah-bocah lek kalau dhuwit ra karo-karo tak lebokne ATM ku wae, tak lebokne ATM ku wae. Beyuh. ATM. Mbae ATM sik kewenceng jreng. Mbah Wo. Aku ya omong, aku ki omong, mosok gak oleh to ngomong, mosok ngomong disalahno. Buwon iki lho, Monggo kali kula teng kamar mandi. Heh. Adem-adem pane hasrat. Buwon Pak Yai pangapunten Mbah Wo niki jan bae ternyata piye ngono ya bae. ora iki niki jenenge budaya. Oh ngaten nggih, aku wis waras Mas ya Allah, matur suwun. Suminat wis waras ya. Urung iki. Wis lho Mas. Kon gak waras terus aku amoh dompetku ki ngono. Ya kon waras kok iso. Nggih Mbah Wo. Mbak Mas sakniki wancine nyanyi. Nggih no Iso ngawiti. nyanyi jane sing nyanyi wong-wong lho jane. Mboten napa-napa kula baturi Nggih. napa mangke ngundang Jenengan rondo to? Nggih saestu kula niki rondo mboten ping pisan Mbah Wo. Kula rondo ping 5. Wong ngantos parkir truk saged. Berarti rondo kempling mawon. Nggih, leres. Ayo. Andila Baik nama siapa ini? Isti. Jangan lupa ya Pak ya. Ya. Tahun mana ngajak aku mana ya. Aku bawa mungkin. Onje siap. Ku mencintaimu. Dua sudah sabar. Walau sedikit dirimu tak menghargai cintaku padamu. Masuk. Aku korbankan untuk Luas sudah sabarku untukmu. Walau
juta acuh selama ini kepada diriku. Semangat. Kini setelah ku temukan dia, mau terima ku apa adanya. Dia yang mengobati luka, maafkan sayang, ku duakan cinta. Ku hianati karena salahmu sendiri. Tak pernah menghargai cinta yang suci ini. Jangan kau sesali, kini ku berbalik hati. Agak sini boleh loh Bapak. Saya takut deh. Bersamamu tak lagi dapat jalani. Anji Laras, suara sekali goyang dulu. Monggo semua warga masyarakat mana wadeng gitu ya. Dibuat goyang nanti bisa keringetan ya. Kini setelah ku temukan dia, mau terima aku apa adanya. Dia yang mengobati luka, maafkan saya, ku duakan cinta. Ku hianati karena salahmu sendiri. Tak pernah menghargai cinta yang aku beri. Jangan kau sesali, kini ku berbalik hati. Hidup bersamamu lagi ku jalani. Separuh. Salam spesial buat Anji Laras. Reza dan terima kasih. Studio Channel. Kini setelah ku temukan dia, mau terima aku apa adanya. Dia yang mengobati luka, maafkan sayang, ku duakan cinta. Aku hianati Tak pernah menghargai cinta yang aku beri. pernah menghargai. Kini aku berbalik hati. Hidup bersamamu tak sanggup lagi ku jalani. Hidup
lagi ku jalani. Bar akhirnya. Satu tembang lagunya. Wedang. Anu kopine entek. Nggih, pun mboten usah repot-repot lho Mas. Kula pundhut teh piyambak mawon. Alhamdulillah. Lah kok malah puyeh lho Mas. Oke, ya semoga. Abang biru lampune Disco. awakku luru mikir bojo loro Bojo sing enom jalo disayang. Sing tuwonjur bakal ditinggal. sirahmu matrapi sodulu andom tresna uga andom wektu Mikir butuhe, mikir belanjane. Jur saiki bingung atine. tolong dina mulih ana tolong dina bali neng kene sing dina melu sapa sing sedina melu wong Sanes rondo lho Mas niki nggih. Gimana? Goyang dulu boleh. Abang biru lampune disco. Awakku lemas duwe bojo loro. Bojo sing enom jalo disayang. Sing tuwonjur bakal ditinggal. Iramu matrapi sodulu andom tresna uga andom wektu mikir butuhe mikir blanjane njur saiki bingung atine Telung dino mulai rono. Telung dino bali ning kene. sing sedina kanggo sapa sing sedina kanggo wong Sing sedina kanggo wong liya. Yo. Tanduk malih Mas. nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku Ayo. amur akoso aku kudu Sambah karo sapa. Kasuwun rino lan wengi.
Sokapan anggon ngobakali bisa kumpul kaya wingi uni. Jroning atiku sokapan manggon bali bisa kumpul kaya wingi uni. Asuwon rino lan lengi muga-muga Gusti ngijabahi sokapan anggonmu bali bisa kumpul kaya doe nguni. Terima kasih Mas matur sembah nuwun Muji. sangat. Semoga kembali Pak Po. Ya ini ya. Ya, Bareng Andi Laras semoga asli sumpah asli. ngukul. Asli Mas. Nggih. Toko konone ya. Mudhun parlemen jarene kasus ngono jarene kasus ngene sing penting tumindake dadi lawan politik orde baru jadi korban ambisi reformis palsu. Ayo mas senajan cacat tresnamu senajan tertiba-tiba ngendi kucing ngendi asune sing ndi mas LSM mopo partai ormas sing penting tumindake kelingan
sing